Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Kadang-kadang kula sedaya, kadang santri, kadang ulama Alah kaya ganggu lho gak arep ngomong Nggih matur nuwun. Sing maringi dhuwit kula ta? Oh ora ya. Ya nggih. Siang menika kula ngaturaken selamat ulang tahun kepada Pondok Nurul Huda. Semoga semua sukses dan jaya selalu. Amin. Allahu Akbar. Dan yang jelas tetap semangat, semangat di hati masyarakat. Bapak Ibu sedaya kemawon estanipun menawi kula tuwin kanca-kanca seniman mriki menika namung istilahipun nyuwun donga pangestu kalian SSH. Napa niku SSH? Ndi mau piyayine nanti? Syekh Sarip Hidayatullah. Tepuk tangan untuk Abah. Bude, Niki Bude. kan- Bude niku dari Abah wiwit kapan? Dari Abah Sarip wiwit kapan? Oh, wiwit kowe urung lahir le. Wong tua rasa kemayu. Ora kemayu iki tenane kowe urung lahir. Mpun mriki. Wis ning kene mulane nganti kowe wani karo aku dosa ping 17 tak kandhani. Ora cengeng. Abah Sarip kuwi lho iki tenan jujur wae. Pripun? Daleme isih kalah. Sorry ya. Isih gedhek. Disundul kucing wae ambrol. Ning ketoke iki kaya ngono. Atine sing tatak kuat. Lho, iso dicontoh kabeh para masyarakat. Bude Yati pirsa napa mbiyen Abah niku sak janjane iso bangun langsung gede kok awalnya nganggo gedhek. Ngerti mboten filosofi ini? Ngerti? Ora ngerti ya? Mboten ngerti? Ora Lah kula ngerti Bude. Apa? Soale jamaah masyarakat sing suwan ning Abah iki rata-rata raine kaya gedhek ran duwe isin tak kandhani. Buktine napa? Kata santri sing tindak sowan Abah ora kok malah ngenteng-ngenteng ke Abah, tapi oke sing ngapusi Abah. Soalnya napa cilikane mangane bung dadi raine kaya gedhek. Pancen. Ah pancen ta Bude nggih. Ning aku njaluk kowe ya aja kaya ngono. Oh mboten Bude. Iya ta? Kowe kudu iso ngajeni karo wong tuwa. Aku jane wis wegah lho iki aku kepethuk karo kowe. Waduh. Lho Ya ampun tenan kok kok. ta Bude. Nah, mulane kuwi tak kandhani sing jenenge Abah Sarip kuwi piyayine ngene tenan. Ora tau njaluk sapa-sapa ning weweh karo sapa-sapa. Mula nalika semono wayangan kuwi aku tau dibayar karo Abah Sarip. Piro? Piro? Lah kurang kula tambahi piro? Dibayar 320. Tahun pinten? Kuwi taun 92 ya nek ra kleru. 92 300.000 men kathah lho Bude. Itu. Ning aku ora ngono. Abah, niki duit niki sakniki kula tampa. Ning sesuk nek kula mriki sowan mriki meneh kula mang bayar. Luwih becik kula mboten sah mriki. Merga napa? Kula ajeng nyuwun kalih Gusti Allah ya, Mbak. Tenan kuwi. Tahun 92 nggih. Ya. Isih lah ya ampun wis kaya ngono kae. Ning nyatane piye? Wong seneng weweh, seneng sedekah, seneng ngamal. Rezeki kuwi ora lokak ning malah saya kebak. Nggih. Nah, iki lho mulane kena dienggo contoh khususon anak-anak santri nggih. Nah, aja ming mlendhukke wetenge awake dhewe. Saya yakin mesti panjenengan kabeh sesuk iso dadi bupati, iso dadi DPR, Amin. iso dadi presiden. Yuk. Lah kowe gak omong kaya dipoto. Wis ngerti wong ayune kaya ngene kaya. Presiden kok ngene iki napa presiden munyuk kaya. Lah ya laku ya saking matur nuwun ya wah saking Jadi tresnane. kata tiang tanglet Bude. Gus Miftah itu belajar apa dari Abah Sarip? Sing jawab Bude Yati mawon. Sing jawab Bude Yati. aku. Nggih. Seliramu. Soalnya sing ngerti kula jenengan. Seliramu kuwi sak tenane apik. Ya. Ya Ning. ngomong wong. Iya ta? Ngomong wong karo saiki seliramu wis dikandani to karo Abah Sarip. Kowe aja dadi pegawe. Kowe aja dadi wong pangkat ning kowe iso ngenehi mangan karo bocah-bocah kae. Nggih. Mongko sak tenane seliramu ya urung iso mangan kowe. Ambek apa bojomu nganggo kotang siji wae ya ra salin. Lho, ning nyatane saiki piye? Anak kula umur 2 tahun Bapak Ibu kula sowan Abah niku.
setelah sekian kalinya, kanca-kanca kula sing sowan Abah Sarip niku kuwabeh dadekke PNS. Sing duwe rumah makan PNS. Sing duwe pekerjaan PNS. Satu-satunya orang yang dilarang jadi PNS namung kula ki Mbak. Pertanyaannya nopo? Umpama zaman niku kula didadekke PNS karo Abah Sarip, mungkin Gus Miftah mboten seviral hari ini. Niku berarti nopo? Firasate Abah Sarip niku firasate wali. Tepuk tangan kagem Abah. Padahal jenengan pirsa, pas anak kula umur 2 tahun, kula ora kuat nukokke susu anak kula. Nganti ben bengi kula rebutan susu kalih anak kula. Pun tahu rebutane karo susu kula dieret-eret niku. Maka nyuwun sewu. Kula matur Budi Ati, hari ini ada 2 kejadian. Sing niku nyuwun sewu, mbuktekke firasate Abah Sarip niku bener. Mila kula matur, jenengan mangrungokke tenanan, muga-muga kula panjenengan sing sowan pikantuk berkahipun Abah Sarip. Amin. Kula niku kuwabeh mun diberkahi kali Abah Sarip, sing ora mung siji, bojo loro. Nah niku mboten. Mila kula tetap siji niki. Bapak Ibu, sekarang ada 2 kejadian viral di Indonesia. Nomor 1, bocah cilik pengamen tanpa disangka, tanpa dinyana diundang Istana Negara. Akhirnya kondang, sinten? Farel. Bukan siapa-siapa menjadi siapa-siapa. Sing nomor 2, wong duwe pangkat jabatan kuasa jenderal bintang 2. Oleh Allah dihinakan sehina-hinanya. Siapa? Tapi kalau suwun yang fair. Kita itu masyarakat nggak fair. Sing salah mung sambu, tapi kabeh disalah-salahke. Wingi kula ning dalan ana polisi mlaku-mlaku, orang-orang di pinggir jalan bengok-bengok napa? Sambu, sambu, sambu. Niku mboten fair. Sing salah mung sambu, liyane mboten salah. Sing siji bukan siapa-siapa diangkat derajatnya oleh Allah, yang satu yang punya kuasa dihancurkan oleh Allah. Mila bahasane Abah Sarip sing paling kula eling nomor 1 napa? Beliau dulu pernah mengatakan sama saya, "Hei Miftah, jalmo tan kena kiniro." Jenengan lah ngati sejarah kula nyuwun sewu. Napa kok kula lak ngaji teng panggung kendel banget. Zaman Abah Sarip niku ngaji ngaos wonten gurune Abah, Wali Yogya, namine Mbah Marzuki Giriloyo. Mergo bupatine mboten rawuh, Abah mboten kersa mejang. Abah niku lak ana pejabat ora semangat. Soalnya napa? Lak ana pejabat mesti dionek-onekke kalih Abah. Pertanyaane, napa kok Abah kendel mejang pejabat? Soale Abah mboten nate nampa amplope pejabat. Nggih napa mboten? Ayo. Saiki wong sing rawuh niki nyuwun sewu, sing tau ngamplopi Abah ngacung kula ganti 10 kali lipat. Ayo. Sing ngamplopi 1 juta tak wenehi 10 juta. Mesti ra bakalon. Soale napa? Abah mboten nate nampi amplop, mboten kersa diamplopi. Maka nyuwun sewu. Pas niku nyuwun sewu, Abah mboten kersa ngaos, akhirnya kula kapure munggah panggung. Niku tahun 2010-an. 2010. Kula dikalungi kali serbane Abah. Abah niku serbane sarung. Soalnya Abah mboten nate nganggo serban kaya kiai-kiai ini kok. Mergo kula yakin kelasnya Abah niku mboten kiai tapi wali. Amin. Akhirnya napa? Bar kula disarungi kalung kali Abah niku belas ra duwe rasa wedi. Ketemu sinten mawon ora wedi. Kula ngaji teng lokalisasi ketemu preman ora wedi. Ketemu PSK mboten wedi. Ibu-ibu tahu PSK itu pekerjaannya apa? Bakul kroto. Napa niku kroto? Pakan manuk. Manuke sapa? Manuke rupa-rupane cah iki. Mila mangke dalu ibu-ibu kondur, bojone digoleki, "Pak, krotone pun siap." Lah kula mantuk ketemu bojo kula langsung bengok, "Kroto, kroto." Lah niku nyuwun sewu. Atas ajaran keberanian Abah Sarip jenengan persani. Alhamdulillah berkah Abah. Kula mboten didadake pegawai negeri, tapi atas didikan dan bimbingan Abah nyuwun sewu, sakniki pejabat, selebritis, artis, alhamdulillah. Kiai NU sing iso ditampa kalih artis niku mboten kathah. Salah siji niku lho, Mang Tanglet Budiyati. Kula sakniki gadah pengajian khusus kanca-kanca artis. Jamaah sinten? Raffi, Ahmad, Nagita Slavina, Lesti Kejora, Bilar, Atta Aurel, dan yang paling baru idolanya Mas Agung. Sinten? Lucinta Luna. Ketoke wayu ngrangkul kula busine metu. Bono lanang. Wingi takon kali kula, "Apa beda Gus wong lanang karo wedok niku?" "Beda, lak mati mawon beda kok." Wong wedok mati celukane napa, Bu?
almarhumah. Lawang lanang mati almarhum. Banci mati aluminium. Mila zaman Dorce Gamalaman niku jenengan pirsani acara TV, wasiat pengen dikubur perempuan sing menolak sinten? Gus Miftah. Kula takoni karo wartawan, angsal mboten Dorce Gamalaman dimakamkan secara perempuan? Kula jawab mboten angsal. Soalnya napa? Wong lanang karo wong wedok niku cara ngopeni beda. Contoh, kain kafan wong lanang kali wong wedok niku kandel pundi? Dijawab, lanang kali wedok kain kafane kandel pundi? Kandel wong wedok. Ini membuktikan bahwa wong wedok kuwi wis mati wae sih boros tak kandhani. Mungkin apa mboten? Mila sing ning kono kan nyuwun sewu ditutupi raine ora kok mergo wedi panas, mergo wedi wedake luntur. Sing mrikoni kok. Kula dadi kelingan lagune Joko Tingkir kula. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Ngomong itu ilang. Delon tungkae. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae. Bocah-bocah musik iso ngiringi sholawat Joko Tingkir apa ora? Bisa ora? Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin ala Yasin Habibillah. Sing bungoe banter tak dongake utange lunas. Amin. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nongko digawe lemari. Abah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo njaluk dirapi, akeh rondo njaluk dirapi. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah.